A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Utawi sakeh puji ibu katring Allah pangerani alam kabeh. Kang sanatiasa tulung maring tasbih pola tasih ingkang ora ingkang ya dengan luput sami dengan laksana yaiku rating kang nadim kang asih ing akhirat sesama puning ngamuji wong widi utawi ikilah sabiji kitab kang ngumpulakeun ing sakeh kalonipun kagak kasih yang mudir jalani ingkang bangsa kang mujungin bakti paring yang sempurna lan kaluwaning sakine sakeh para wali ingaman sajaman kira-kira sakeh kaloni kang kumur kasadaya ingkang TKP terwanikam sampun kita ridho dari nyawang wiri saking mulai zaman ikam mangkal sunanginda saking kita mensotul napakhir karena amri cerita kutum Rabbani wa arifin samad nyatakan mereka menangis dalam zaman itu sakeh para wali kafir perlu kita biku cerita yang manfaat karena jaga segala punten api lananya gatot silah lana mereka kan mereka becik lalakan mereka untuk maka sunut tutup saking cerita niku sepuluh ini jalani nangge kandara putra Musa Musa Evan putra dengan Musa punika kasih dene anda kot ika wali Abdullah nanggepan keturunan Yahya yang kasih dengan wasdama mata semua ini Daud ingkang wadal kapulan dengan Musa kekasih Musa iku kaputra dan Abdullah mereka kapulan Musa jadi kru kehebat menikah kasunu dan Abdullah mati itu kasunu dan Hasan jadi bukan kaputra dan Hasan Mali Hasan iku kaputra dan Sayyid Babilan Nisri Ali pangkat putra dan ingat ketolip karena utawi turun ikut seperti ceritani ingin nalikan yang pun sebelum pun yang jalani duka mati mohon pun saking abibdi sehingga para ta'im wafat mangkang ngocap manis saja musoni tingkang kekasih agung fahmu putan liman sore aneka seribu kasuno dengan sapi jadi angan pika tolong fatoni sunika yang merangkang kawarana menangkang putra saya qadir jalani rukoir singkarena
Ingat dalam ijratun nabi kang sirit oleh rapat amat hitungan dasar layan zatun mampu menegak penganipun usai datang ingat desa jalani iku pangkonan ni lalu populanipun deninggal madrasah lawat binasana desa jalan iku ingaranan lawan nastanan desa jalan di desa Pobilan ingaranan nyun ingkang desa kan kau sawat nih saya kemarwet taning wasan sawatipun ikang yang ingkang kasih pemuas nikah yang menikah kasih jalani oleh bawasasi eyang Cina ditakapkan non siapa lupa di jalani nani kaning bisa sombong kita bisa maksud menawi mustad yang sasih romen akhir ini dalam pemikiran nabi biar asal sebidak dan senur sumanakan umur siap berpikir jalani pangsangan dasawasa mengganggu ucap manisawnya musonib wasalaman Abdullah mengkering kamu ini sungguh guru ini sebelum ini perkara ini sama konsulturkan lawan pangsifat satunya sama kuda jalani arahin karena pasar regian foto Rabbani wal arifis samadani Allah Sayyid Zemuhi